Alvino. Mbak Dato cuti di TKI dhisik sekolah kelas berapa? Nah, Mbak Dato Mbak Dato di TKI sekolah di mana kelas berapa? Bisa ngomong Jawa. Duduk. Dilungguke sing apik. Nah, lah iya malah yaimu nok berkisikil kursi. Ayo Mbak Dato ditumpuk coba ditakon. Nah, ya wae. Kowe kelas piro, Le? Dek kowe kelas piro? Adik Alvino kelas pinter. Lho tuwek ora iso basa kaya. Oh, iya. Adik Alvino kelas berapa ya? Dek Manu munggah. Lah bocah semene kok. Iku ngadeg ning kursi. Lah ngono ketok. Iya. Pentol. Ora kondo-kondo kok. Pentole diunggahke. Ya. Adik Alvino kelas berapa? Kelas berapa? Wes bocah iki kok. Anu, sing sitok cancangan ya Satrio. Sing sitok kok ngewohi. Kene. Sing iku lho. Jare mau pentole kon munggah. Iya, sing dipaske. Oh, dipasno. Nah, tutuke Mbah tutuke. Iya. Mulutnya. Iya, mulutnya. Adik Alvin kelas berapa? Kelas 2. Oh, kelas 2. Cokok. Adik iki ku lugu, aja nok jak dagelan iku kok iya. Cita-citanya mau jadi apa? Iya, maksudnya jarake yo ono sak nyari mosok nok pepekno. Cita-cita mau jadi apa? Cita-cita jadi apa, Adik? Nelayan, supir kapal. Ojo gelem nelayan. Ngawur Mbak iki apa rendem. Cita-cita Adik Alvino jadi apa? Oh, jadi tentara. Oh, jadi tentara. TNI. Iya, TNI. Itu siap ning ambalat. Iya, gak apa-apa iku cita-cita bagus. Pagere negara iki ya TNI. Lah iya. Heeh, tugas negara. TNI ora anu negara iki. Iya, ora iso merdeka no. Lah iya. Iya. Iki dojogo ning Mbak Dato. Ambalat. Iki pengene Adik Alvino ditumpake singa laut apa burung Raja Wali sik? Tumpakno Pikri. Hah? Pikri aja nok tumpakno. Numpak Raja Wali apa singa laut le? Nah. Burung Raja Wali. Lah ngene dadi cocok. Iku mau Mbak Mastina kuwatir putune ora ditumpak-tumpakke lho nunak-nunuk. Lah iya wong pucune kok. Pokoke dihibur Mbah, wis aja kuwatir ditumpakke. Ayo disiapke. Lah disiapke. Raja Wali. Mereka burung Raja Wali saking Bayu Jaya Manunggal. Lah iki ditumpakke, aja kuwatir Pak Bu. Menika saking Bayu Jaya Manunggal tahun menika mangke ajeng digedhekke beling nggih. Pramila kula nyuwun dongane mawon nggih. Ben adik-adik do seneng nggih. Adik-adik ben seneng. Oh, sing siji. Iki ajeng ditingkatke meleh. Pak Man ora usah kakek neko-neko. Pak Man kok tujuane nyenengno bocah-bocah. Deng. Pripun? Iki jogetane piye iki? Anak ngatur apa piye? Sing pundi bahasa boten? Lah, Niki fotoku ning ndi, Deng? Den, Fotoku ning ndi mau? lah nek iso ilang ngono ndi mo? Lah iya. Sing Lagi ngomong tak sapa? tinggal apa jogetane kepiye ngono kok ora ono. Lho iya, digoleki Pak, goleki Pak. Golek siapa kowe Pakku? Ah, Mbak Dato. piye men? Mbak Dato. Mbak Dato. Ah, piye? Tekan panjangmu tanggane komen aja ngomong etate. Lah nek numpakno maksude. Ha iya. Iya met tanggamu kok. Lah iku atir. Ah iya kaya kono. Wis kakek ta iku sing laut. Oh, Raja Aku Wali. iki lho dong malah kaya ewuh aku. Ayo sing laut. Raja Wali. Sing laut apa burung Raja Wali? Raja Wali le. Nah, iku lho. Ada. Ngasole. Le, jalurane numpak kae ora kowe sing gendong.
Duh, bayang not ada saya ngarep ya mengkono iku. Sen. Mbak Mastina. Karo Mbak Jumat. Oh, kualik. Iya. Ngarep buri. Kualik le. Ya Allah Gusti, aku bocah kok sek kene kurang ajare. Madepe rono lho, ngulon. Bak kungi dilunggono lho, Lik. Padepe ngulon. Madep ngulon. Esa. Numpake ring Burung Raja Wali. Oh, ambek yo kebeten. Iku nek mantuke gendelan kok digendong. Lho. Mbak Mastina kuatir putune tiba nek melu tangane daplang-daplang. Nah, ditumpake sing apik. Iki Alpino nyuwun Simbah Kakung napa Simbah Putri nderek numpak mriku? Le, idaran simbang wis tuwa. Ame diting. Lho tujuan MC ku pengen rame lho, Dok. Masa aku pengen ngurung iki. Masa bare kok numpak sepuro. Ya ora banget seneng le. Lah kowe kok yo nek nggih marai rame kok yo aku pengen ngurung. Ra apa-apa. Bani cilik, ra apa-apa. Wis beda. Wani. Yo sabar. Iki lho MC aku paman aku lho malah nonton MC ku lho ora rame. Apa? Sampai dikurung iki men. Paman rapani noleh. Sapa? Alah caiku ngono mbote nene ngono anggeran. Ana moro, Bos. Iki rembukono ting. Iya mat meneke diwon kan menir alah, Mbak. Wis. Dak ditutup lagi ne. Oh, tambah nak. Penyanyi sing ndi? Wis. Ora kene lho penyanyi sing ndi. Iki ketoke kok pacarmu ta sing nggone Rara. Wis ayo. Sembarang yo. Sing ndi? Rara ya. Wis jam 3 aku nimbang. Sik tase iki dirampungno jam 3 rak engko. Nah, kanut aku tak anut Jiman. Ora anut Jiman ya aku tak mulai dhisik. Jarene melu. Hah? Ora apa-apa bayar aku dok, Pak. Melu gede. Ayo. Rara, Sopo mau? Sopo? ayo Rara. Hah? Diwenehi lagu apa? Pon. Tembang kangen. Ora Mana, Bu? nyanyi. Ora sing Rara dikasih tembang apa Rara? Tombol kangen. Nah, ngono. Iko Alpino dibongkok. Pikul. Nah. Yuk, monggo dipun laras. Kanthi guyon maton Bayu Jaya Manunggal. Ade Alpino dipun tembangan Arwi Burung Raja Wali saking BJM. Yuk, dong, monggo dipun laras. Kalian tembang-tembang kangen kalau memandang memang ada orang BJM. Campur saringnya BJM.
sukses selalu dagangannya bersama beliau. So, masih goyang bareng bersama Campur Sari Gereja Bayu Jaya Manunggal ya. Para penonton semuanya, penggemar media, semoga sukses selalu pada sore kali ini. Asik. Ayo Rara, tarik yuk.
lajeng Rara BCM. Ya iki yo di sekolah, ya semoga cepet lulus. Soalnya wis dinteni putra. Jenengan pun dinteni putra, maksudnya ben lulus sampai dikawin putra jadi. Putra iki cecok. Joko lagi adine cek siji. sing pripun Mbah Dato? Iya adine putra lanang siji. Oh ije adine putra ije duwe Alpin. Nah iya dinteni ya Adine wedok sing gedhe ya siji. Iya pokoke BCM ku tulis untuk jodoh pokoke BCM. Iki lagu telepon nedeng. Kalau Iki dinteni foto-fotoku Panyunan tenda biru nanti setelah Ade Alvino wis gak numpak buruk utawa burung Raja Wali mangke dipun paringi nggih. Sekarang dipun kasih tembang-tembang yang lain. Pramila kalau terakhir tembang campur. Eva Agustina moga dipun paringi tetembangan sing gayeng, sing cocok, sing marep kang ibu dipun pertama undangan. Langgung-langgung Ade Alvino. Nggih. Di marem-marem ke cocok kalau barungan Jepara channel YouTube ini bukaan ke jadi solar Ayo cek yo. Ayo monggo Eva kita kasih Comment and subscribe. Agustina. yo Barungan accept Jepara. dulu Oke. YouTube. Cocok. Eva Iya, Rara. kita kasih tembang Oke. ya iya bos Iya iya. putune putu wedok. Yuk balik ya, coba ya. Ya, oke.